becik lan apik. Wis dinteni para sanak sedulur. Mbak Mimin. Karo Mbak April. Jumeneng. Ya. Langsung loro. Ya kanca neng kisih gembira. April. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Mimin. Wilujeng dalu. Menika paring asma sinten nyun sewu? Menika bapak niki nepangaken niki bapake Limbo. Oh, bapakipun Limbo. Niki bojo kula. Oh, ngaten. Nggih, nek biyen dek enom ya ganteng, mbasane tuwa ya wis kaya wedhus diraupi. Mboten napa-napa kabeh ki rak ya berproses to. Wong dek ya saya tuwek kok. Iya, uler dadi kepompong nggih to, dadi kupu-kupu. Menungso nggih ngoten, dari janin, bayi, remaja, dewasa, tua. Lah, padahal kan playune ning ndi. Dados nyun sewu aja kumalungkung manakala kamu diberikan kemudahan, diberikan kesehatan. Paribasan ingatlah sehatmu sebelum datang sakitmu, ingatlah mudahmu sebelum datang tuamu, ingatlah sempatmu sebelum datang sempitmu. Ora ngono kuwi. Dadi mula iki suwan mriki matur nuwun sanget. Matur nuwun sanget ugi. Nderek muji syukur dhateng sanak sedulur ing tlatah Pedukuhan Krajan Giyono Kecamatan Jumo Kabupaten Temanggung Jawa Tengah. Bapak panitia menika kang dateng gubuk kula gek ya Allah kan kaya kula niku kok kan mriki nangis. Lah ngapa nangis? Bapak Kyai 5 ora Kyai 6 nek nggon aku. Oh Kyai 9. Nek nggon aku gek ora tak suguh apa-apa jeneng aku wedok ning Mas dhewe ya arep. Wedok apa ning omahe gur seporotan karo sarungan kok wedok. Gek ning kene disuguh to gek panitia munggah Pak munggah mudhun. Dar napa Mbak Min ngunjuk napa? Kopi monggo ya Allah. Dadi nyun sewu iki sing dilirani ahli-ahli swarga. Ahli swarga piye? Sok sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir mongko gelem silaturahmi. Sok sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir mongko mulyakno tamu. Piyai kene kabeh mulyake tamu luar biasa kula kopen, Pak. Alah ngeten iki pang sering seminggu pisan, Pak. Ngeten iki Pak kula ngomah ra ngliwet, Pak. Liar bayar sapa kok senengane? Kanca-kanca kula gi. Wah, wis to lho. Daharan wis daharan. Lagi limbuan lekas lho, sauto. Sore mau rendang jengkol semono. Kula ngantek keluargen. Aku karo panitia. 12. Kula wau mak memang sekedhik mengke nyon plastik kula buntel aku ya. Kok kira ora apa-apa, bakune nderek memuji jas. Nderek ndedonga kagem warga Krajan Giyono. Mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken adicara dalu punika. Iki suran karo napak tilas. Nggih. Lajeng kalau iki sosialisasi penanggulangan narkoba. Matur sembah nuwun iki. Jane iki termasuk nyun sewu iki kengiritan. Kok kengiritan? Acara telu kudune ran wayangane ping 3. Lah iki mung diringkes pisan iki panitia piye iki aku ngene. Mugi-mugi warga mriki pinaringan slamet, dirga yuswa, rejeki gangsar berkah barokah tutuk momong putra wayahipun. Amin. Para putra tansah bangun miturut lan tinebehna saking pergaulan ingkang nerak angger-angger. Lah kuwi sing penting. Penting kuwi soalnya gini lho. Berawal dari narkoba. Kok nek kuwi do rame nih piye? Kok apa to Mas kono iki? Kok kuwi paling urung do cetha. Maksudnya jenengan pergaulan nerak angger-angger lah mbok menawa
berawal dari miras narkoba akan menimbulkan nyon sewu kriminalitas yang lain. Pamane wis kecanduan narkoba randedit terus gelem nyolong. Terus randedit iso wani karo wong tuwa. Iya. Terus paribasan pikirane kocak karo pacare mung gampang natoni perasaan hati wanita koyo didik ngene iki. Dan ngono ki jadi berawal dari miras narkoba itu juga akan menimbulkan kriminalitas yang lain. Berawal dari narkoba menika mulailah dari diri sendiri, mulailah dari hal yang terkecil, mulailah sekarang juga untuk menanggulangi narkoba, rasa nuding kono-kono minimal dari keluarga sudah ada edukasi. Dari lingkungan terkecil yaitu keluarga. Nek di pacar ya dikandani, Mas, ojo kaya ngono, elek kaya ngopo nek wong lanang gelem narkoba ki paribasan aku sutik. Kedepannya juga tidak akan baik. Tidak akan baik. Tidak akan baik. Larangan agama negara sing rugi ya awake dhewe. Mula salah sawijine taktik dari mereka-mereka yang ingin menghancurkan sebuah bangsa. Diwiwiti saka menghancurkan pemudanya, lebih penerus bangsa. Penerus bangsa. Mau dingendikake dening Pak Kepala saking BNN nggih. Nggih. Niku oke dari awal yang kecil kados jenengan ngendikake iku saka pil koplo karo pil KB. Nek PKB yo. Oke sing tak ombe kok ya. Oh jenengan ya sesuk ngunjuk pil KB to? Nggih no. Jagane nek dinyangi sopir truk. Mbakmu. Maksudnya hal yang kecil kita nggih gitu ngoten niku. Pil apa pil yang dijual zaman dhisik bebas. Ora sijine mau lho. Inek kok irek, inek. Ya rindu. Oh ya rindu. Monggo pil koplo kuwi pil kirek. Nggih. Pil kirek edan. Nggih. Basa kasar asu edan. Nggih. Ah, pil yarindu kuwi pil sapi. Oh, kok dikonsumsi menungso. Nah. Dampakipun mboten prayogi. Ora trep. Nah. Lho, rungokno, Cok. Lek ngomongi Du Mimin, iki wakile saka BNN. Haji nasional. Iki Pak Wakil Bupati ora apa. Ning aja nggodha Pak Wakil Bupati. Lah nyapa? Mergo garwane lenggah. Ini garwane Pak Bupati ki wong piai nasionalis kok. Lah nggih, nasionalis berbudaya dan religius. Pangapunten Ibu rangan. Wakil, menawi Bapak jejer kalian kula kalian Mbak Mimi niku ampun kuwatir wong padha lanange. Menawi Bapak saking BNN mboten nganti garwan nggih menika nggih. Lah nek ora ngopo? Ya jenenge men silaturahmi ngono lho kok ya silaturahmi nek zaman dhisik salaman kan ra etuk zaman pandemi sekarang kan sudah diperbolehkan. Lah iki sing mbok aturi minggah sapa sih? Ya ngaturke panglipur sik siji, nah. diaturi jumeneng. Kalau wae kan sampun anu nek wau kan formal sak menika pendekatan melalui media budaya menika efektif. Nek rapat sosialisasi tentu biasanya ngantuk. Teklak lah. Budaya menika efektif kanggem sosialisasi menapa kemawon. Hebat kanggem warga Giyono Kerajaan Giyono. 2 hari wayangan. Full gelar budaya. Wayangan bintang tamu ya elok-elok. Sing dipilih sing menungso salah kedaden kabeh. Kok menungso salah kedaden piye, Mbak? Lah setengah dadi kok pripun to? Kok setengah dadi? Wedok mondo-mondo ki napa? Aku ki nyuwun pirsa karo panitia, kalian Pak Lurah. Pak pripun to Pak bintang tamu daerah Temanggung nggih kathah. Magelang yo kathah. Kok sing dipilih saka Klaten. Jarak tempuhe 3 jam. Gek direwangi tindak rono, padahal via WA men saged. Kula niku salat malam Mbak Mimin. Salat malam niku ketemune mung jenenge Mimin. Dadi panitia salat malam. Terus ketemune jenenge Sukimin. Mimin. Wanodya ayu umure 46 tahun iso njaga kesucian dan kehormatan. Di era milenial seperti sekarang ini lho ya lho. Lah saiki piyai kakung ra godho wedok malah ngetek lho zaman saiki SMP kuwi lho. Wanodya ayu. Tur nek nguyuh ngadeg. Engko nek lungguh klengsreh. Anu wirune lho, Mas. Dulu nggo nyamping wirune kan yo klengsreh lho, Lho. Mbuh kakung, mbuh putri, mbuh lanang, mbuh wadon, kalau kencing sunahnya duduk. Pamriye? Pamriye ben najise ra nang ndi terus sikil kiwa diangkat sithik ngene. Oh. Kaya tau roh aku. Tur kene Pri, iki ora kok medeni nyun sewu nggih. Anu Mak Cangik. Piye? Sak durunge lagu tembang iki kudu diangkat nganggo kok ngene dhisik kok ya. Dadi ngene. Kanca-kanca ki anggere semune mandeg nguyuh sak nggon-nggon kae wis dikesot-kesotke apa-apa to apa. Aku ki ora minteri ya. Dadi siksa kubur
Siksa kubur sing paling medeni siji. Apa? Siksane wong ndek utang ora gelem nyaur. Mula nek ana kesripahan ana kematian kae mesti MC-ne ingkang tasih gadah etangan saged sambetan kalian keluarga. Mergo nek durung dilunasi mono kuwi dia sudah meninggal, amalnya akan digantung. Ora akan tekan mergo ijek ndek ganjelan utang. Lha nomor 1 niku. Sing kaping pindho, sing nomor 2 siksa kubur sing medeni siksane sing wong nguyuh ora diresiki wong dikopat-kapitke. Lah menika lho ketoke saru lho menika ilmu, menika ilmu. Iki khususe yoga-yoga. Nek nguyuh ora sak nggon-nggon tur diresiki. Diresiki. Nek perlu diresiki nggo godhong jati iki lho. Sing ana ulere. Ana uler rasa terapi. Soale kan ora mai mboten mai bento di udara dingin ngoten niku aja nepe kakung. Wong wedok kaya aku iki urung tekan gone ngerti itu sentek lho Mas. Ngerti tenan. Oh adem ngono kuwi. Apa nek usia menjelang menopause kaya kula niku lho tekan gone wis kebes lho Mas. Ya iso menopause jenengan iki yo. Dasare wis dol kok dadak. Oke. Isih yo ngaturke panglipur kagem warga mriki. Nggih, monggo tetembangan menapa? Mamerke soal gojek-gojek yo. Dereng wonten pamundutan. Dereng wonten. Sinaosa wonten iki lagune isih engko dangdut kabeh lah dicaosi sing nyemek-nyemek. Nyemek-nyemek. Kaya soto. Ngerti nek dangdutan aku mau nggo rock mini yo, Jas. Alah. Lah kok perabotmu klengser. Ora apa-apa malah ben tamasya kok. Nganggo rock mini iki kok. Lah ya malah peralatan kok dipekak terus ya main tamasya, main piknik ning dini main bahagia. Refreshing kok yo. Kok mah montang-manting, tole mah masuk angin malah. Ora nek dinggoni rock mini. Iki lak nyelempit kita pundi jajal. Jarene ajeng ditaleni Rafia. Terus disendal-sendal. Mula ora masalah ngono Pri, aja jorok. Mula ngene. Apik dienggo kowe rung mesti trep nggo aku. Apa nih? Upamane carane kowe nganggo lipen abang kowe patut. Aku nganggo lipstik abang mbok menawa darani wong mangan pite urip. Lho ata wong Londo nganggo rok mini patut. Memang budayanya seperti itu. Ning kanggone wong Jawa, adate wong Jawa kuwi ra prayoga ora trep. Lho darani wong wedok lemer, wong wedok rumahan padahal murahan padahal belum tentu kuwi wong wedok murahan. Ning karena penampilannya, packagingnya seperti itu, asumsi masyarakat oh kayak bocah nakal, kayak bocah geleman. Ya, jadi mergo sandang nganggone minimalis. Minimalis. Dan tidak sesuai dengan budaya ketimuran. Ketimuran. Kalau ana unan-unan nggih ta menika ora sesuai. Di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung. Nah, mula ana tembungan ngelingi ketimuran. Ketimuran. Ngerti timur, ngerti timur. Mereka aji ning diri ana kedaling lati, adi ning awak ana ing tumindak, aji ning salira ana ing busana. Dadi panitia ki mboten enggak sia-sia nimbali bintang tamu lek men niku. Saben-saben nih wayangan mimin, campur sari, mimin, ketoprakan, mimin, pasar nek copet. Ya udu aku. Udu aku ger story karo aku. Yo nyanyi ces. Apa ki? Ben ora kademen kowe. Heeh. Sampai Gunung Jenggleng. Nah. Aku sing bawa seliraimu sing jenggleng. Raimu dhewe. Ayo, nah iki penggenderku tak gawake sing nom lho. Lho piye? Lho senengamu. Nek sing demben ketemu ana ing Jalan Solo, Lek, ketoke kuwi perlu mbok terapi sik kowe. Mbak Mimin, sawangen to. Piyanyi kakung duwe gingsul ngiwonengen ki nek ora mula tak trepke nang ngarep. Gek dekek lho. Pri. Halo. Allah rupaku. Aku nek kon ngomong pancen cacul. Ning nyun sewu, nek paribasan ngogak-ogak turas ijo paribasan rusak pagerayu ki aja nganti. Ndak rusak seduluran. Wongku, lah ya Mas, aku kon omong sarwe ra iso kok. Ora tekan atiku. Berarti kowe nek kon godho wegah. Ya wegah. Nek dibayar gelem. Dosa wae rusak ora bayaran. Remuk njaba jero. Lah nek bayaran ya mesti ana oleh-olehane ya ta Mas. Ya. Saben bengi. Wah, ceples yo kok suara wedok tenan ki ya Mbak April. Lah pripun ta wong jenenge ya wedok tenan kok. Wedok. Kowe ra mung pinter le dandan. Nyawa. Ayo senjeng Mbak Mimin.
Sabar ya, Mas. Ya. Sing ngendang kudu eye contact karo aku. Men ono chemistry. Kita tuh teamwork. Antara pengendang karo lekmen kudu template. Kudu apa? Kawin. Apa jenenge? Template apa jenenge? Chemistry-ne to. Heeh. Guys, suaraku apik, suarane apik nek jenengan rak. Suarane rapas ra ya ora prayoga. Menyatu. Kok kawin jaran apa piye? Maksudnya ki apa ya? Chemistry. Kaget aku tak kira nek sapi. Menyatu. Pengaske lekmen kok karo ngeleki duwi ngapa ta, Le? Ora Mas tak tekoni kok. Aku tak tekoni, Dek wis duwe bojo rung dereng. Ning wis duwe pacar sampun. Jenenge sapa Rosa? Apa? Rosabun. Jarene kok aku ya kene ngono. Ra itu iki suan Pak Lurah. Nyentuh kok Pak Lurah kula dinakal. Pangedan. Ta guyu ta. Guyu pokoknya sing gendar ki terhibur malam ini. Yen memajang mangkara janar kuning lah Totalitas. mbak gue jegleng miring ya, Lek. Ya jeneng. Lah piye aku kira perhatian benakake. Dinggo jegleng kok teng selebar ki pripun to, Mbak Adil? Riyen ge jegleng susune tekan kelek mlakune ngeten. Loh ini berarti menunjukkan bahwasanya apa yang menempel gon dadamu, dadaku, bokongmu ki mung imitasi itu adalah tempelan semata rasa suntik neko-neko. Mergo manusia itu makhluk paling sempurna ciptaane Gusti Allah, rasah ngowahi. Memperbaiki boleh ning ora rasah ngowahi. Nah, Lho ngono lho. Kulite ireng nganggo hand body, men resik, rasa suntik silikon, suntik ngono malah lara rugi kowe dhewe. nah, mula aja sok suntik Diperbaiki menjadi mula aja sok baik. suntik solikin. Nah. Silikon. Soalnya kudu sing ngombe. Ayo. Ora ono cae. Kembang sik kok sak pacitan ae. Wih, iki jane asline cari perhatian lho kuwi, Mbak April. Ngono kuwi rekod dayane kepiye iki dhek caper asline ngono kuwi. Mas, nek nyawang rupa, nyawang pasuryan pancen ayu Dek Apri. Kewes ayu, suarane apik. Ning nek dienggo wong omah-omah, dasare ora wong ayu. Dadi nek golek bojo, kuwi dasare pancen bener. Siji rupa, nomor loro bondo, nomor telu garis keturunan. Ning luwih utama golek bojo mergo akhlake. Akhlak, nek akhlake apik upama ora patek ayu ning ati salira pinter. Ora patek sugih ning gelem apa jenenge gotong royong budidaya ikhtiar dadi lan jalan rezekine. Kuwi nek golek bojo secara agama. Nek cara Mbah dhisik ra ilmu titen. Nek golek bojo ki jarene golek bojo sing mulu tangane akeh ki khususe kanggo wong lanang-lanang golek wong wedok mulu tangane akeh kuwi masake enak karo wong lanang gemati. Karo maratuwa ya bekti. Kaping pindho golek wong wedok sing ati-atine ngudup turi. Ngene ngudup turi. Kuwi godhek kudu ati-ati. Godhek ki wong lanang. Iya. Nah, sing kaping telu, aja pisan-pisan wong lanang golek wong wedok sing mulu sikile akeh. Apa? Kuwi banget. Dibijak. Jenenge lali ra dicukur kok ya jenenge. Malah dibadar. Mah dibadarke. Mbak ya dikerok apa piye ngono. Kene mulu sikil. Lah nek tak kerok sore esuk wis tukul. Wong aku wedok fertil kok. Subur banget kula ki. Lah sikil apa sulap? Kelebihan hormon. Sikilku ditanduri jagunge tukul iki, Mas. Kayak gelani. Ayo. Ayo. Kembang wae petang guna Awas. Iki urung tibake lho iki, Mbak. Urung. Wis deg-degan kok. Alah, Yung. Wis templek tenan iki wisan. Wis sajake karo sing ngendangke wis dadi hoki iki, hoki. Suwe-suwe Kak Rahimku wah ngono.
Ketedun kuwi. Teduni wong lanang aku. Aku ngomong ora ngono to priya. Lah kowe ki ya umume ae kok rahim barang. Ceritane aku ngambil agemane Kyai Putri seolah-olah. Oh. Seolah ki aku wanita seolah-olah. Loh, Mimin Apri dandan wedok hanya kita paling 3-4 jam toh. Ih, betapa beratnya seperti itu. Berarti istri di rumah itu ya rekoso. Mongko madrasah pertama menika adalah ibu. Engko anak bodoh sing salahke wong wedok. Anak terjerat narkoba disalahke ibu. Diblonjo ora cukup nggo sesasi disalahke wong wedok. Wong lanang muring-muring disalahke wong wedok. Mongko nyon sewu, satu tetes air mata dari wanita itu 1000 dosa kanggo wong lanang. Wih, dodongoke kuwi. Dadi wong wedok 3 jam lho rekosane kaya ngene. Ibu-ibu yang luar biasa. Aplaus buat ibu-ibu yang luar biasa, penjenengan madrasah, penjenengan luar biasa. Hebat penyanyiku. Ibu-ibu ki merasa terdukung. Wah, masuk. Basan bapak-bapak lambene Sukime ni ngopo? Ya aku arep ngono kuwi jane. Nek kan nggih saestu lho menika. Nang nggih ngoten to. Terus ibu-ibu menyengkuyung banget. Cocok. Secara fisik wong wedok menika lebih lemah. Tapi secara mental wanita menika lebih survive dibanding laki-laki. Lah kowe lanang kok lemah. Wong wedok ditinggal bojone perantau ning Jepang 3 tahun kuat. Ning nek wong lanang tinggal bojone maratuwa seminggu klitah-klitih. Lho, iki realita lho menika. Enggak mboten, Mbak? Lah sing WA, sing VCS. Nek wong VCS apa? Anu, video call silaturahmi. Lah gumantung le maknai ta menika. Gumantung le maknai medsos menika gumantung le maknai lho. Ning video call silaturahmi. Mempererat persaudaraan. Wong wedok ya kudu ngerteni imam keluarga kuwi wong lanang. Dadi ya ora kena metekleke wong lanang, dak sia karo wong lanang kuwi ya ora oleh. Dadi memang wayahe nggake wedang ya nggake wedang. Kembali ke kitahnya, kembali ke fitrahnya, pancen imam keluarga adalah laki-laki meskipun perempuan itu secara finansial duitnya iso luwih akeh timbang wong wedok. Ning kuwi rezekine keluarga. Ngono dadi imam keluarga tetep laki-laki, wong wedok ra itu. Nek dhisik ijek legan, surga anak di bawah telapak kaki ibu. Nek rumah tangga di bawah telapak suaminya. Ngono lho. Lah kowe nek omah dadi imam apa makmum melek? Aduh piye ya? Nah iki nek dum-duman sembako makmum, ning nek dum-duman rokok imam wis menak. Kok nanti kabeh mencakup. Iso ngono ya. Iso nganu kok meratani semuanya. Iya nak. Yo. Pacite. Wes. Pas aku tresek Mas Anarman. Tresek kok tresek. Lah ya nek basa ngono ya heeh, basa kono iki tresek. Muni putih ngono ya putih ngene dhek ning ngene putih. Duduh. Nah, soto sauto. Aku tak nyuwara aja. Oh iya. Ndak darani saka Pacitan no. Ndak darani aku mau ngadol rupoto. Dipaske karo gendare sik ya. Ya di kemampuan kok to, Mas. Ngopo mimin kae gur adol lumuk. Ndak darani adol rupo ngono kene. Aku juga punya kemampuan, suarane mesti ya galik-galik no. Tingkat elektabilitasku ya tinggi lho Brian kene. Elek banget. Dipaske karo gendare sik. Njaluki dipalilah sik. Mas dipenak ya, Mas. Mas ora kan jenenge wong tua kan beda pangrungone. Kita kok ora cedhak mbok kuping diterang. Api jenenge mancing. Ada kok untuk geleman. Jual mahal lho. Jual mahal. Enak ya, Jas. Aku le goyang ora patek wani apa banter-banter. Yang apa ya, Jas? Lagi meteng. Ya syukur nak berarti penerus. Pasti temen penerus di bondo, mak banyak nang kok lah ya mulo kok meeting-meeting lah ya kok samping lho dijogo pri jenenge. Telung sasi kok. Telung sasi itu sudah ditentukan ruhnya. Nah. Di situ sudah ditentukan kowe esuk umurmu semene, rezekimu kae, jodohmu semene wis ditentukan. Ning ana kodrat sing iso diwiradati. Oh kae ra duwe iso nyambut gawe dadi lan rezekine. Wis telung sasi. Telung sasi. Anake lanang niki. Oh, aku ngerti.
kula presake teng ngene Bu Bedan iku ming didemok ngeten iki anake lanang. Di USG? Ora ming didemok ngene. Bu Bedan kok ngertos to nek anak kula lanang blale didemok tekku. Lah karang genah. Kuwi jenenge ya wis, nek wis cukel. Wis genah lanang to. Selenak lanang to mbok ora telung sasi ya lanang wis umur hidup kali. Oh dadak meteng. Mbok nganti 9 sasi 10 tahun Mbok nganti jambeluanan ya lanang kok dadak. Wong sunat eling ngeterke aku kok. Aja mbok mangke. Ayo. Bacotke. Ya kowe no. Panas. Lho, wong ayu ya gak jikuk napas wis dadi kan. Jupuk suara ki ning rindikno lho umume iki kok. Aki mau karep-arep rindek ning mike kecerakan. Kurang munggah sithik. Sepira? Mula. Grogi ya sajae kan Mbak April. Grogi, Mbak April kan ketemu Brontong pengendar grogi ya Mbak. Sajae kaya isin-isin kepiye ngono. Kula ki ora golek wong bagus, ora golek wong sugih. Ning iso sing nuntun aku dalaning swarga. Dengan bertambahnya usia kan wong areng kita playune ngono ki lho. Ning upama kowe jejer karo ling gender ki malah ora kaya pacare kok. Lah ngapa? Kaya Mbah Kakung karo putune. Ya wis gelungan ya critane wedok iki. Mbah Putri lah paling ora. Oh, Mbah Putri. Bapak Wakil Bupati nyun pangapunten Bapak Raginilar Subosito Miwah Tata Krama. Benjang menawi kantor wonten acara mbok kula didhawuhi. Lho iki marketing lho, teknik marketing lho, penyampaian yang baik, apa jenenge mindset orang kayak apik. Jadi kan public speaking yang baik itu kan membawa sesuatu yang hebat. Iya. Penyampaiannya tepat kan ya iso dadi. Pasang-pasang tenda nggih purung Pak. Ayo. Ayo mah nonton apa kowe iki? Nonton film Korea. Drakor. Panas udan. Kayak parian. Sapa sih Kek? Aku sih. Iya. Saya sambung rapete karo Giyono. Giyono iki Mbak. Giyono, Desa Giyono. Neng kutha Solo. Lo. Asline Surakarta. Warga Giyono bebas narkoba. Betul. Lha kuwi sing apik ngono kuwi. Mbak April ndi? Ya dirimu. Ayo Mbak April. Pak Bambang. Kebrukan aki. Ingkang mirsani wayang kathah rejeki. Amin. Rezeki itu tidak melulu soal uang. Putra kang soleh-solehkah ya rezeki, putra sing ora nakal ya rezeki, istri yang gemati ya rezeki, tangga sing sayuk grup rukun bersatu ya rezeki. Enak. Ora kowe Ora wis no iki mau kursi sithik kok neh panas udan. Iya. panas udan. Apa to Mas? Maksudnya suaraku elek ngono ki adu ngomong ngono. Alah kok ngono kok le cegetan aten lho senengane. Mbok ora ngono kuwi. Kowe arep body shaming, rupaku elek, suaraku ora masuk. Ora ana sing ngelok. Suaraku ki paringane Gusti Allah. Rupaku ya paringane Gusti Allah. Nek kowe ngino aku padahal kowe ngino sing gawe urip. Body shaming itu enggak boleh. Lah sapa ngomong raimu gawean Cina kok senengane. Lah aku kalau ngerti panjenengan ki asline apa ning ngagem busana putri. Nggih. Lah iso nyuara putri iso nyuara tampilkan suara kakunge jenengan. Sugimin. Wira suara ki. Oke, ladies and gentlemen. Nah, Sebuah nomor lagu. Sebuah koleksi langgam Jawa, koleksi dari Maestro Kroncong Gesang dengan Caping Gunung hadir bersama Princess Aprilia dan juga Sugimin. Ayo, panas udan. Suarane Sugimin. Panas udan, udan panas saling-aling. Caping gunung. wow, bahasan gelem nyuara kakung. Wah, piye to? Kowe
nek nyuwara wedok ki kalau menjingmu ketok, nek nyuwara lanang kok mah ilang ya kalau menjingmu. Iki jenenge Nick Apple. Apa teleh? Tembolok. Nick Apple. Tembolok. Nadyan wadan sarata menika ngiras pantus ugi atur cecala live streaming dalu menika open relay kuatah sangat istimewa. Gondo Suharno live streaming. Lajeng Putra Jawa Channel. Born Javanis. PWKS Jabodetabek Channel, Juve Multimedia, Rorombo Channel, Mahning Media, New AGS Digital Production, Lisaning Ayu TV. Wah, niki kabeh-kabeh ngajeng close up jenengan berdua. Mboten nggih paribasane nyun sewu sing mboten saged mirsani wonten mriki, saged mirsani wonten dalem. Lewat dalu mriku mboten saged benjang iso-iso mirsani meneh, men sosialisasi tentang penanggulangan bahaya narkoba menika paribasan sampai ke masyarakat, sampai ke akar-akar, sampai ke masyarakat arus bawah ngaten. Heeh ta, Jas? Arus bawah iki apa, Mbak? Maksudnya kan gini, biasanya sing dianu kan sing dhuwur-dhuwur tok, pentol-pentolan. Padahal dari hal-hal yang kecil, uang titik-titik terus tuku narkoba dan sebagainya itu kan juga harus disampaikan, diberikan sosialisasi. Oh, masyarakat. Nggih, masyarakat. Arus bawah nggon bawah ku mau teratap ya ono aruse. Yo. Ya. Dek jaman berjuang jor keingat sing semangat to. Ana Dedek kok ora semangat. Sajae kaya piye? Ayo. Kok malah tom-tomen lho nyamang aku. Omahe suwung baleni. Aku wong lho Mas, dudu hantu lho Mas. Jiro lho. Omahe suwung. Sing kendari kok ramune piye to Mas? Lho lah. Wong diomongke bolak-balik timbuk. Satu kesatuan, dalangnya hebat, pariban dalang pilihan, neng sing yogane mlempem, ya mesake ra ono supporting. Bintang tamune jos, yogane mlempem, ya ora ono supporting. Yogane hebat, sound sistemnya mlempem, ya jadi satu kesatuan ini tidak ada yang lagi. Seneni wae iki. Jangan pernah meremehkan posisi apapun. Termasuk konco peniti, termasuk konco sing laden, termasuk konco sing paribasan bagian laden lan sak pitul iki jangan pernah sampaikan hal-hal kecil. Wangsulan. Gempong.
Sabar. Sabar iki kok kene. Lali sabar. Sabar iki kok kene. Yo. Seger bisa buta. Bu Mimin kok Bu Mimin ya. Asokora bisa sak sampune caos panglipur badhe kaaturan minggah sinten miter panjenengan Bapak saking BNN mbok pilih sekedhik paring atur atau Bapak wakil bupati nderek kalau kan ragi formal Pak menawi pendekatan budaya lebih fleksibel lebih cair ngaten mbok pilih menawi terus pundi Pak mboten saja kalih kula nek kedah cair kula tak pindah mriko mboten napa Pak Klintang klintang ngabel dong ngabel klintang klintang raya raya senyum apalah yang semarang iringane pemakan gagap-gagap bilang sabar itu ora sumelang nora memandang goyang semua Wilujeng dalu Bapak nyun pangapunten nyaroyo panjenengan kalau sampun paring sambutan menika kedah minggah panggung malih nggih pakai foto karo pakai bahasa Indonesia atau Jawa? Bahasa Jawa. Oh Jawa nggih. Pripun Pak? Foto karo Mbak Apri nek di-share nang bojoku mesti nyemburu.
Kali Mbak Mimin ugi mekaten. Kali kula nggih ngoten kula dari kejauhan cantik lho Pak saya itu. Oh cantik nggih. Kados kali sopiripun. Lho pripun. Nggih, mawon Kak dibilang Nggih, ibu Bapak. itu madrasah kok Mbak? Madrasah pertama Madrasah sebelum ke Nggih. sekolah formal. Madrasah pertama itu artinya sekolah pertama gitu. Nggih. Jadi pendidikan anak itu dimulai di keluarga. Nggih. Betul, Tapi nggih. wanita itu memang kuat. Luar biasa. Nggih, wanita makhluk terkuat di dunia ya. Kelas terkuat Kelas di dunia. terkuat di dunia. Tapi memang kuat sebetulnya. Kuatipun? Secara fisik saja toh wanita tuh bawa 2 gunung kemana-mana sendirian. Wong lanangnya nggawa ndok luruhe njaluk tulung manuk. Bapak kok ndagel lho Bapak menika. Pak jigolahan kula menika. Lah gek kula niku wong wedok, nek mboten kuat nggawa gunung niku kula copot niku Pak. Terus kula ketek nget. Isine coro gurem. Nggih Pak, leres Tadi nggih. Tadi bener nggih. Mulane BNN itu saat ini mengembangkan program sing jenenge ketahanan keluarga. Ketahanan keluarga. Karena dari keluarga itulah ketika pola pengasuhan baik itu nanti tengah masyarakat juga akan baik. Sekarang ini kan banyak sing ngandalke pendidikan nang sekolahan. Padahal nang sekolahan itu kan cuma berapa jam toh? Selebihnya itu kan ada di keluarga. Di rumah gitu. Nah, sing pengalaman paling menarik nek ono bocah ya, saya akan penugasan kan dari Polri itu. Nek ono anak bermasalah dengan pidana, kita menghubungi keluarga. Orang tua itu mesti mosok anak saya gitu sih. Nah, gitu. Artinya apa? Orang tua itu seorang kenal anak iki sapa. Oh di rumah diem saja gitu. Tapi nang jopo gua celurit orang gitu. Berarti pendekatan orang tua terhadap anak menikah sangat penting sekali. Ya. Jadi orang tua itu bisa dianggap sebagai teman sharing. Itu komunikasi gitu. saat ini kurang. Gitu. Nang omah ora tau ono waktu untuk jenenge family time ra ono. Kabeh wis do gojek saiki kan gadget. Gitu. Dadi nek ono masalah kadang-kadang arak curhat gak ada orang tua di rumah. Gak ada momen spesial. Sesibuk-sibuknya orang tua sempatkanlah walau hanya sebentar untuk sharing kepada anak. Mergo anak mergo titipan amanah mereka nanti diminta pertanggungjawabannya. Nek anake nakal, anake ra gelem salat, wong tuane tetep sing disalahke didikane agama pripun. Anak pola popo keprakan itu kan iso. Lho Jas, gitu Bapak leres yang disampaikan tadi sentilan-sentilan kecil dari saya juga masuk ya Pak. Nanti bisa jadi saya jadi corongnya dari BNN boleh ya Pak nanti? Harus ya. Iki termasuk Pak. Endorse Pak. Kemarin hari apa Jas? Hari Bayangkara nang Mabes Polri kita juga sowan ke sana loh. Oh, bukan ditangkap. Bukan bukan. Di kompet tutur-tutur. Kemarin hari Bayangkara di Mabes Polri kita ya sowan ini siapa tahu nanti BNN ada acara atau sosialisasi ke masyarakat kita juga didhawuhi kan mboten apa harus. Dadi kesane mboten menggurui ngaten to Pak. Buat percontohan iki lho pil koplo bentuke ngene iki. Pak Triatmo nggih. Aslinipun saking Asli Temanggung. Tadi saya perlu 34 tahun untuk kembali ke Temanggung. Oh ngaten. Penugasan. Mbak menawi kersa ngersakaken lelagon. Lagu menapa Bapak? Request napa dipun dinyanyikan Caping Gunung tadi udah dinyanyikan. Sampun. Tadi Caping Gunung sampun dinyanyikan kula mboten ndek utang nggih Pak. Sampun panjenengan sing gadah perhitungan Mas. Apa lho? Lagu liyane ngono lho. Aja ngantek pejabat naik panggung kok kowe njuk sawer iki saru gede. Tok dol murah berkesenianmu. Ini nek beliau pengen berlomba-lomba dalam kebajikan, maringi ya ora masalah kan. Ini kan ojo nganti aku Pak Nyun saweran, aku kleru. Ini nek beliau pengen berlomba-lomba dalam kebajikan, ndak ada salahnya. Lu nyumui lho. Ntar tinggal ngirim nomor rekening aja. Oh nggih Pak. Ya ngirim aja. Gak ada rekening listrik niku Rekening Pak. listrik. Bapak lho. Elek nek ngene iki jejer telu ngene iki wis kaya unen-unen Jawa kae ya. Pancuran kapit sendang ngono. Walah. Ayo ora ono sing diapit. Iki pancuran diapit peceren ora sendang. Nek sendang iki kena gawe sermukan kabeh kok. Nggih sembah nuwun Bapak. Nggih. Sukses. Sehat ya Pak, lancar. Ingkang baken Kerajaan Giono Jumo Temanggung. Pokoknya tetap bersinar. Bebas dari narkoba. Bersih tanpa narkoba. Bersih tanpa narkoba. Bersinar. Bersinar. Iki ana sinden cilik uga. Menapa? Ah. Oh, yo rengas. Iya. Aku ndak selak ngantuk. Kayak putumu.
Alah iya. Cunduke mentul loro, Dik. Nek Budi wis cengeng nganggo loro. Siji wis miring-miring Blanji. Kula iki pirang-pirang dulu swara kula iki kok serak, ora semaksimal ngono ki. Apa masuk angin apa kolesterol? Ternyata ora. Kegedean kalung. Ya pengaruh lho kegedean kalung. Kok cengeng apa kolesterol aku. Ternyata kalung 20 gram ya abot terpengaruh nang nggon swara. Pada di titik Shopee ya, Lek. Tuku ning Shopee ya. Shopee 29 wis kena nggo ngunggahke rego. Nek Mas tenan malah ora tak umuk kene. Dek menges nggih. Menges enggak ya. Bos Wanci. Iki sami browsing nggih. Renges hidung Pinastika. Ayahe sembahyang tapi bacin dawuhe pangeran salat tapi jagake agama lima waktu lutut tansah dijaga kaki istiqomah lan sing tumainah luwih sampurna yen berjamaah salat saya tinggal kaki tidak mungkin Madrep lan isa cakapin rayakan kita bersama aja sembrono iku perintah agama kelingana ning donya wong sedelok sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen apa bisa Semoga suwarga Sugeng dalu nak rengas. Nah, 2 malam. Ayo siapa? Aja Mas lho. Oh nggih, napa? Tante. Nah. Tante Ince. Iya, Cahayu. karo aku Pak D. Pak D Mimin. Pinter. Oh nggih, Bude. Dadi ngene, Ndok. Nggih, Iki yo pun. karo belajar marketing. Nggih. Nek Ade masuk mall, Nggih. mesti kan selamat siang Kakak, bisa Nggih. dibantu. Karena apa? Arep diundang Mas, wong Nggih. ana sing kemayu, Nggih. arep diundang Mbak, wong jenis kelamine lanang. Dadi selamat Nggih. siang Kakak, ada yang bisa dibantu, itu teknik marketing. Oh. Jadi nyeluki kakak. Oh nggih, kakak. Iya. Kakak tua. Poci tadi ya tetap kakak tua. Iya, iya. Dek Nges. Nggih. Wah, 2 malam petas teng mriki nggih. Nggih. Mau dalu kali Mas Gunawan. Ki Gunawan Ki Gunawan. Purwoko. Nah, ayahmu ta? Nggih. Nah, saiki bersama dengan Dengan kon- Pak D. Wah, iki Pak D asli iki. Dados panjenengan menika menawi kalih Mbak Rina. Adikku Ragil. Oh. Piye to? alah. Omong karo ibumu Mbak Rina. Nggih, Nek, Apa? nek Pak wayangan Mbak Mimin karo Mbak Apri usulno. Oh nggih, nggih. Ora tau ngejak. Aja gelem, kok bapakmu didahar kono lho. Kayak man, niatku persahabatan, niatku dari awal ki niatku kan gur niat sedekah kok kono. Kaya ngono kok persahabatan iki kok ngendi umume. Salah ae. kono niatku kan tak sedekah kono kok menikmati ya. Itu salahku. Ya ana adik cilik ra Dek, apa ya dek, Dek. dek renges kelas pinten? Kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD. Yo alah. Aku dhisik kelas 5 aja umbelen lho mriki. Sepenting ojo jangan pernah melupakan kewajibannya sekolah sebagai Nggih. seorang pelajar. Boleh berkreativitas apapun, passionnya Nggih. apa, mbuh olahraga, mbuh kesenian, mbuh keterampilan monggo, tapi pendidikan formal ojo ditinggalke ya, Nok. Engko ndak sing rugi tembe mburine. Nggih. Ngaten ya, Nok, wong ayu. Nggih, siap. Iya, Kakak. Nggih, sungkem kula katur kagem Bapak Bowo lan Ibu Denti lan Bapak Agus. Bapak dokter. Oh, Belum. Pak dokter. Pak dokter. Pak Kang suntik niki, Pak. Nek ora lara kok disuntik. Disupiti mawon. Iya, Gusti. Mas disupiti. Lan kita terus Heeh. Nduk, dhisik ora dadi kok supit sing dhisik ora dadi. Lah nang endi mergane? Mergane niku teng bong supit wedok, digoleki niku ora ono.
terus teng bong supit lanang tenggon bong supit lanang iki digoleki ora ana to lek kae. Terus pindah ning bong supit wedok, malah dadi tolang-tolang bahasa ning wedok. Ngefek. Malah disupit mawon iki calonan iki. Ya iki pinter iki, interaksine pinter. Heeh, pulang-pulange Mas Komet. Sing penting apa meneh? Maju ning aja kemajan. Nggih. Pinter aja keminter. Nggih, Ya Lah. Atur lagune apa wong ayu jumbuh karo kedewasanmu. Nek budhe mah kan wis mumpuni kan. Waduh, aduh. Ora tekan gone. Kan sesuai umur toh kan, sesuai umur sesuai porsinya jangan ditekan. Jangan anak iki merasa tertekan ibarat anak iki aja nganti ibarat apa di peres kon nyambut gawe mboten tapi memang dia punya passion di situ seneng. Bocahnya seneng. Dieksploitasi, Lah aja eksploitasi eksploitasi anak. Lagune apa wong ayu? Ngaturke apa sayang Cahayu? Baba. Langgam ula tampar. Ula tampar anggitanipun Ki Haji Sukron Suwondo saking Blitar. Bawa ya nak. Nggih. Aja dudui nek sing gender takon aja dudui. Nengke wae. Mula ya. Nek Latio ki mangkatan. Lulu kuwale. Ulo tampar no itu meh koyo sesideman tentang perselingkuhan tak support sayang dari belakang. Nah, iya bener. Sajae pancen kepengin supportmu kok. Disitulah peran seorang wanita. Manakala laki-laki don, wong wedok bisa menjadi garda depan ngono lho. Betul. Aja negake wong lanang. Kene no nek arep nyupport ki. Ya kusik ngono. Nganggo pemanasan sik. Oh ya sok pemanasan bareng lho. Niki romantis niki mboten romantis. Aku romantis no. Romantis. Nek tis ki nek tis ki putri kok ya. Nek romantis ki lenang ro wedok. Nek romantis niki Lah iki lanang karo gendruwo kok. Romantis. Ayo nak. Di bawah nih ya, Dek ya. nggih bawanipun pangkur. Ya. Pangkur. Mate seri angling Darmo. Alah tepuk tangan kagem potensi Temanggung. Kelas 5 SD suarane wis pleng karo gamelan larasane wis lah aku sok nek pendi anak nek lahiran pengen di anak ngene iki ya Lek. Metune buta. Piye to jenenge? Ayo nak. Piye kok kleru. Ana cerita tingkae ula Dalam penggalan cerita Angling Darmo, ada kisah dua ular. Ula loro. Lah ya dua ular. Iki ro iki. Nggonamu ular ya Evri. Ayo sayang. Hati-hati ya. engkang samya Ulone bercinta, cumburayu. Larasen dan cilik tenan iki. Nggih iki. Telakku muntir ya mau. Kalau menjengi Mbak Mimin ya anjlok. Soalnya ini kira terkontaminasi nopo-nopo. Ora nek aku kan mangane sok emping tak pangan, goreng-gorengan pada nek pesinden kan yo. Lah kowe iki kaya wong kaya rea kok. Apa? Rambut-rambut dipangan. jenengan Bakwane katutan rambut bakule. jenengan pelok-pelokan berarti. Nek Orang kita ngerti. napa-napa dirahap ngaten. Apa-apa? Ayo. Ya. Wah, tekon dhuwur e. Nange ula tampar. Aset Temanggung iki Lek, tenan. Vokal konsonannya jelas. Biasanya nek nggo nadem ngene iki pengaruh nggon swara. Heeh. Iki kok ya tekan ngono lho. Tekan. Iki larasane gamelan ya medhit. Rohku tak leboki kono Kak. Roh Kemampuan. Roh apa rock? Ya iki bakale anu ketoke apa kemampuanku tak sokke glogok ning ngamuk ndok. Nggih.
celintisan karo bojone gurune lho. Celintisan. Gedhe gelut ya gelut. Ananggih sang Nagaraja dikek kentongan anu bonang tutuk nganggo laras 5 ngono kuwi karo dipekak sasilih nyinaga Senggake. Aku ora wani ngomong sing aneh-aneh soalnya sing dene jek cilik. Nek sing dene cetok gedhe ae tak jlentrehke. Engko tak lah kok ke jam 8 nganti jam 3 gek ngopo? 7 jam lho. Lah ya. Kosek mengko. Pas kok ora sing dene cilik aku ndak kena pasal. Enak, lanjut dulu, aku 10 menit wis rekoso kok angkat. Ayo. Renges ayo. Konangan Sri Angling Dharma ulah tampar
Luar biasa. Luar biasa. Kemampuannya diuji terus ya Cahayu. Pokoknya belajar dan belajar. Pak Ngas, kemarin kejuaraan apa yang dapat hadiah? Juara satu tingkat nasional lomba Hadeking Pura Pakualaman. Luar biasa. Hadeking Pura Pakualaman. Juara 1 tingkat nasional loh. Wah, dan sudah sering mengisi acara di TVRI ngendi nok kayaknya. Jawa Tengah. Nggih, TVRI Jawa Tengah. Wes mau potensi Temanggung senyum. Ya, ora bakal kepaten obor babakan seni tradisi no. Lenggah dhisik. Terima kasih ya, Dek Rengis.